Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyati li ridha illa habis syafa'ati rasulillah wa bi karamatil awliya illahi ta'ala fi tazziratil jawiyah madul arabiyah wa bi karamatil awliya illahi ta'ala qariyah kecapi wa nakhususan ila hadrati al-maghfirullahabah tamari binti mbah Walas Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytan lazim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaytan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Salatan tulqi biha ru'ba wal haybata fi qulubil kafirin wal zalimin wal hasidin wal mufsidin wal munafiqin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Qala Allah Ta'ala fil Qur'an al-Hakim, a'udhu billahi minash shaytan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ja'alna li basharin min qablika khuld, afa imitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'ikatul maut, wa nabluukum bisharri wal khairi fitnah, wa ilayna turja'un. وقال الله تعالى أيضا ولو أن أهل القرى آمنوا وتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. الآية صدق الله العظيم. Nuwun ngandharsanipun para alim, para kiai. Bila khas ngandharsanipun ingkang minulya Bapak Kiai Muhammad Solihin, Bapak Dongkol, nyebuti ampun Pak Mantan nggih, Pak Dongkol wonten nggih. Kersane tukul neh. Ingkang kita dherekaken para sesepuh bini sepuh ingkang sangat kawula takdimi, para bapak, para ibu ahli majelis ta'awun dalam rangka mitung dalu kapundhutipun Al-Maghfirullah Mbah Tamari binti Mbah Welas ingkang sangat kawula tresnani. Sohibul musibah penjelani pun Bapak Kasturi. Nah, moga-moga seharum minyak Kasturi. Amin, Allahumma. Amin. Yang kiri eling minyak, yang eling Pak Kasturi. Alhamdulillah. Ingat pertama, dan ingat utama monggo sarang-sarang kalau sebuah jenayan kalau dia akan nyasakan puji-puji tasyakur wonten ngersot dalam Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat taufik hidayah sabina kata kita sami. Alhamdulillah saat niki diparingi terang. Alhamdulillah ngenane ngaji ten TPQ nglibur klepoh nggih. Salawat salam kunjuk dateng junjungan kita panutan kita Nabi Agung Muhammad SAW ingkang kita sedaya nyadung syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Dumateng para bapak para ibu muliakan, setiap wonten kematian, berbicara masalah kematian, kematian adalah satu hal yang pasti terjadi atas diri kita dalam tanda kutip manusia. Secara umum semua makhluk ciptaan Allah mesti mati. Kaidahnya jelas, kullu nafsin dha'ikatul maut. Setiap yang berjiwa, setiap yang bernafas pasti ngicipi mati. Ngicipi niku sekedhik mau kata. Nah, berarti mati itu cuma sebentar. Kalau tidak percaya dibuktikan bareng-bareng. Pramila Mbah Sunan Derajat. Mbah Sunan Derajat niku ndamel syair yang akhirnya dikembangkan oleh Mbah Sunan Kalijaga. Turi putih ditandur neng kebon agung ana cleret tiba
nyemplung mbok kira kembangi apa apa mbak kita wajah-wajah swarga kabeh iki. Masya Allah wajah swarga kabeh sing neraka aku dhewe. Turi putih abi tandur neng kebon ana jaran tiba nyemplung mbok kira kembangi apa mbok kira mbok kira salatullah salamullah ala taha salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah sallallahu alaihi Muhammad di makna ini betul nggih dari perso makna ini gak turi-turi putih kembang turi ini tinggi pecel sallallahu Muhammad turi-turi putih ta'aturi sekabiane manusa urip ning alam dunya bakale mesti mati yen wis mati dibundel mori mori bu sekaya apapun setinggi apapun pangkatnya tetep nek mun sedo jatah cuma 7 meter ora ana 17 meter mori putih nggih mboten tur yo ora ana sing di kain kafani dikafani nganggo batik Pekalongan ora ana. Batik sutra ora, batik trasa ora ana. Mesthi mori putih. Ditandur ning kebon agung Mbah Sunan Kalijaga lembasake kuburan kelawan tembung kebon agung. Maksude napa? Nek pun sedo ketika Pak Mudin sampun rawuh, sampun dipun suceni, sampun dipun kafani, tangga teparo sanak kadang sedherek para kiai sampun ngumpul, acara dimulai. Mulai mukadimah tahlilan mahasinul mayit wakil sohibul musibah sak piturute sampun bakda diasta datang musola disolati bakda dipun sholawat disolati lajeng dipun asta datang makbaroh makbaroh niku kuburan Mbah Sunan Kalijaga anggenipun nyebat ditandur neng kebon maksudnya nopo ketika kula panjenengan sedaya jingben kapundhut ngersane Allah kita ini mempertanggungjawabkan amaliah kula panjenengan nalikane tesih gesang ngeten iki tengersanipun Gusti Allah sing maha agung ana cleret tiba nyemplung nyemplunge si mayit ten cempuri ten mriki nyebut cempuri napa-napa cempuri niku lengciut cempuri niku lengci ciut dados nuwun sewu umpami ibu-ibu mentalnya sudah siap ketika takziah nderek ten makbarah mboten napa-napa kersane pirsa oh sok ben nggonku ki ngono kuwi dadi dhuwur sekitar 1 meter lubang itu lebar setengah meter kali 2 meter setelah mencapai kedalaman 1 meter lebih terus wonten lubang kecil sing disebut cempuri iku leng ciut mulane pangkate manusa sing nomor sekawan disebut buyut maksude buyut iki wis wayahe mlebu leng mulane nek wis diundang buyut aja kakean polah wong wis diundang buyut kok kadang-kadang ijek togel wae kono mantingan kecapi ra ono ora ono bedane padha sallallahu alaihi Muhammad bon mboten apa-apa wong donya ya gurna loro ana sing taat ana sing maksiat umpama kula panjenengan kegolong manusa makhluke Allah taala sing taat ora kena nyenyek ora kena moyok ora kena ngapah ora kena ngasorke tanggung jawab lan kewajibane ndongake dulur-dulur sing durung taat sing lagi maksiat supaya taat nggih diudut Mas Rapopo.
itu tapi sukun ya. Kula LA. Le awe. LA le awe. Tapi Pak Kasturi lu ngawe. Guyon guyon guyon. Maksudnya LA itu lemese ati. Sebab ati tansah zikir la ilaha illallah. Alhamdulillah. Mulane LA. Nek sukun supaya rukun. Nek jarum jarang di rumah suka pergi. Jarum super jarang di rumah suka pergi. Iku jarum super. Nggih, umine kula niku kadang-kadang nyak enggak sak iku lho. Bi jenengan iki kaya jarum super. Lah nopo? Lah jarang di rumah suka pergi, padune ora tau dikumpuli. Niku umine kula. Lah masuk rumah jam 2. Kadang-kadang lali nganggo kunci. Kula niku mesake nek gugah-gugah. Lah kula tilenten majelis. Ya ngowoh dewi-dewi ngoten niku. Tapi alhamdulillah umine kula niku sabar kok. Masyaallah, sabar sak dunya iku tok. Alhamdulillah. Muka-muka ibu-ibu yang cantik-cantik ini juga sabar. Amin Allahumma. Amin. Cantik wajahnya, cantik akhlaknya. Ahli Quran kabeh. Ahli jamaah kabeh. Tak dongake iso tindak Mekah Madinah kabeh. Amin Allahumma. Amin. Jangan lupa saya dijak. Ana selarat tipe nyemlung-nyemlunge mayit ten gene cempure niku ibarate kaya selarat seperti kilat yang menyambar ketika mau ada hujan niku. Cepete kados ngoten niku. Mbok kira kembange apa? Mbok kira kembange apa? Namung wonten tigang perkawis ten mriki. Sesuai dengan amaliahnya ketika di dunia. Lah, niki. Nggih matur nuwun. Niku kok ngunjuk kalih ngadeg ya saru. Nggih, pengajian NU niku ngeten iki masyaallah. Pokoke kula percaya nek karo santri ini Pak Kyai Muhammad Solihin niku. Temenan, wedang jeruk ijek keluk-keluk ngeten iki. Iki pertanda kon rada suwe. Kurang kopi. Nomor setunggal mbok kira kembangnya apa? Nalika menungso gesang teng alam dunya, taat datang Gusti Allah kalih Rasulullah, taat datang tiang sepuh, moro sepuh, lan guru-gurune, saya datang tonggo teparo, lan dulur-dulure, wayah sholat-sholat, wayah sodako-sodako, wayah buah. Beri ini kata buah. Mula ini kau milah injing lah gepeng limo. Insyaallah, pingin ini kepanggih ya Nur Salim ke kecapi Karanganyar. Mantingan sak lingkungan pitu, Pak. Wah, ini jadi masa wong mater. Tapi sakit ya, Pak. Alhamdulillah, mbaike biyen nek nang kaya Sahrini. Sari ngerti Sahrini, Pak. Ora ora patek ngerti kok. Wah, sing ndang wis sepuh kaya Sahrono. Wong sing mending sehat, seger, ngerti, Mbah? Nggih, berkah. Amin, Allahumma. Amin, nek panen durian aku di. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika menungso niku gesang teng alam donya taat dhateng Gusti Allah lan Rasulullah, maksudnya napa? Wayah salat-salat, wayah jamaah-jamaah, wayah poso-poso, wayah zakat-zakat, wayah takziah-takziah, wayah buah-buah, wayah ziarah-ziarah. Mbok kira kembangnya apa ten alam barzah, ten alam kubur? Kembangnya kembang melati, kembang wangi. Arwah niku ten alam kubur uripe enak kepenak mukti mulya saking rahmati Allah, sebab akhlake ten alam dunya tansah taat dhateng Gusti Allah lan Rasulullah, taat dhateng tiang sepuh lan moro sepuh lan guru-gurune kali sinten mawon sae. Niku neng alam kubur kembangnya kembang melati, kembang wangi. Oh, paham nggih? Nggih, nomor kali. Mbok kira kembange apa? Mbok kira kembange apa? Naliskane manusa urip ning alam donya, umpamane kula wonten matur, wong donya iki gerwana loro,
ono sing taat, ono sing maksiat. Kadang-kadang yo ono sing remi, kadang-kadang ono sing domino, kadang-kadang ono sing mabuk minuman keras, ono sing mabuk solawat, ono sing mabuk karaoke, ono sing mabuk deres Quran, ono sing mabuk zikiran. Jadi mabuk itu macam-macam. Mabuk minuman keras, mabuk solawat, mabuk deres Quran, mabuk remi. Wong remi nun saya uniki kanca-kanca kiai, kula pesen nek enten tiyang remi aja dielek-elek. Wong remi ku latihan sila. Lho. Didongake remi le waras betah wirid. Setuju? Mulane. Ojo dielek-elek. Wong nyek nemblek, wong moyo nemblok, wong geting nyandik. Didongake wae sing mabuk, mabuk minuman keras bareng didongake muga-muga mabuk selawat, mabuk deres Quran, ngoten nggih. Ojo dielek-elek sampean kok malah keting mlekan. Lho, nggih mboten? Nggih. Ya, pun nomor kalih ketika orang hidup di dunia ibaratnya ora tau ngibadah. Sholat orang tahu, sholatnya setahun pimpin duduk nek Idul Fitri karo Idul Adha ngono wae nek ora karipan. Gimana? Karo tiang sepuh ora becik, karo moro sepuh ora becik, karo garwa putri ora tahu ngayani, malah misoan, nyaduan, apa nek? Ngaplokan, terus apa nek? Ngeplaan. Wes ora tau ngayani nganaan. Ngono iku nek sedo ten alam barzah kembange kembang bangkai, kembang bangak. Dosane arwah yang di alam barzah, umat manusia yang di atas bumi gondok. Ya, mulane monggo mumpung kasih dipun kesparingi kesempatan gesang. Taat datang Gusti Allah. Wong ngono dosa niku menungso sing nang alam donya gonto. Kula paringi conto. Tenggene Turki waktu itu pernah dipimpin oleh seorang pemimpin yang namanya Mustafa Kemal Atatürk. Negara Turki dirubah menjadi negara sekuler. Pahamnya ateis. Ketoke Turki muslim. Sakniki negara rakyate nyebut jeneng salat wae ora iso. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya nyebut jenenge salate wis do lali. Berarti kan ora nglakoni. Wis. Ketika dipimpin Mustafa Kemal Atatürk dirubah menjadi negara sekuler. Tempat-tempat ibadah digusur. Tempat-tempat makam wali diratakan. Wis. Jadi ten mriko niku nuwun sewu yang namanya hubungan seks antar manusia niku bebas dilegalkan. Jadi ngungkuli pungro jenengan pirsa pungro ala itu ora reti wong sing ora mesti ngerti pungro itu. Pungro iku pupu andro-andro. Jadi di sana kemaksiatan itu bebas, bahkan diizini oleh negara. Mulane sekitar sebulan kemarin belum kali Allah Ta'ala kayak gempa, sing mati wong piro? Wong 100.000. Bumi niku bengkah semeter, 2 meter pol niki gulung balik melih. Lah terus Mustafa Kemal Atatürk niku sakaratil maute 6 sasi. Naza sekarat niku 6 sasi. Ngono le ambekan ngorok kaya sapi disembelih. Ngoten kaya semati balik kemana? Kaya semati balik kemana? Karena apa? Sangat dusta pada Allah dan dusta para wali-wali Allah, dusta dengan para nabi Allah, mendustakan ayat-ayat Allah. Le sekarat setengah tahun. Begitu mati sampai sekarang ini, bumi ini seolah-olah ora gelem nampa. Gondone, mambune, bosoke jasate Kemal Atatürk ngantos sak niki jarak sekitar 50-100 meter wis mambu gondo busuknya. Pol saiki. Lho. Mulane Indonesia ini mangke ampun kaget nek menjadi ikon dunia. Engko suwe-suwe para masayih
Mekah Madinah, ada beberapa figur yang nanti belajar ke Indonesia, sebab Islam yang berkembang di Indonesia itu ternyata mirip yang disebarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sing nomor loro nek ora tau ngibadah kembangnya kembang bangkai. Sing nomor telu prono iki. Prono iki apa? Parah. Parah itu nemen. Ya nemen. Nemen itu ya remuk. Remuk. Nalikane menungso urip ning alam donya taat dhateng Gusti Allah karo Rasulullah ora, taat karo wong tua karo maratua ora, karo bojo yo ora becik, isane gurung anake tok ora tau ngayani, ora gelem nyambut gawe, bendino mabukan, nyaduan, muring-muringan ning lingkungan gawene reseh tok, blas ora tau ibadah. Ngono ki nek mati jengben teng alam barzah, kembange kembang apa? Kembang api. Disiksa rino wengi abadan abadan ila yaumil qiyamah. Na'udzubillahi min dzalik. Masya Allah, mulanya ini kita dungak iso ibadah ning Mekah Madinah kabeh. Weh, nyeleni nggih. Panen bohong, panen jenggol, panen duren, panen pete, klumpuk e. Sing dijaleki sebagian, mosok ora mangan. Sebenarnya protes sik nemen. Ya mangan lho. Sing dijaleki sebagian, sebagian nggih mangan, ngoten. Sebagian nggih buah, sebagian nggih pengah. Iya, sing disalengi sithik-sithik suwe-suwe dadi alhamdulillah. Lah niki lah maksude turi-turi putih. Lah, ten mriki kira-kira 1600 taun kepengger. Perkara ngeten iki sampun dipun ngendikaken kalih Kanjeng Nabi, kula dipun paringi, kula jenengan iki dipun paringi peringatan. Kanjeng Nabi lengendikan ngeten. Ihdalim khomsan qobla khomsin. Nah, gunakno limang perkara sak durunge ketekan limang perkara. Siji, sababaka qobla haramika. Gunakno waktu enommu sak durunge ketekan tuwamu. Mumpuni cik enom nyambut gawe sing akas. Rungokno cak enom-enom iki. Ya joko-joko, ya perawan-perawan iku. Mumpuni jeno ngaji yo sing temenan. Mumpuni jeno nek wis sepuh niku nuwun sewu mripat kena penyakit bahasa Arabe blawur. Nggih mboten? Kuping kena penyakit bahasa Inggrisnya budek. Lho, nggih mboten? Iku nek wis sepuh ngono iku kabeh. Nggih mboten? Lah, nomor 3. Nun? Jawane yo budek iku mau. Nomor 3, pikiran wis ora sejenih waktu muda. Bingungan. Nggih ta? Sing nomor 4, ya kakung ya putri nek wis sepuh iku. Kena penyakit bahasa Jepange beser. Nguyuan. Kula niku nate ngeterke ziarah jamaah ibu-ibu tamunan Bu Ijo, jamaah Riyadul Jannah. Niku wong swidak sing sepuh iku wong 55. Jadi sing nom berlima tok. Lha sing ngefan kula niku manula-manula kabeh. Manusia lanjut usia. Sing ngefan kula, fan kula niku sepo-sepo ora ana sing nom. Lah, ziarah ing Jepara dugi mbayar mandek ping 17. Goro-goro, yi mangke enten pom bensin mandek, enten apa Mbah? Pipis. Wis ya kudu sabar. Kudu sabar. Jadi nuwun sewu, muga-muga jenengan tak dongake nek tindak haji, tindak umroh untuk pembimbing sing sabar, sing longgar, sing jembar. Sebab sing dibimbing ora wong nom-nom tok. Ana sing sepuh-sepuh nguyuan ngono iku mau. Nggih mboten? Ya ana sing kadang-kadang muring-muringan. Lah, ana sing oon barang. Lah ngono iki nek ora sabar ya lek. Yo, jadi pembimbing haji, pembimbing umroh kudu sabar. Sing dibimbing orang nom-nom tok, ana sing sepuh barang, ya ora wong pinter kabeh, ana sing oon. Ya ana sing cantik, ning ya ana sing wis keriput. Mulane kudu sabar. Nah, tak jamadan. Mumpung ijek nom monggo do ngaji sing temenan. Engko nek wis kadung tuwa gelo. Nggih, Mas.
Mumpung zaman saat ini kini ku gampang. Setiap musola masjid mangke sekedap malih bulan Ramadan. Di musola masjid sore mesti ana ngaji sore menjelang buka puasa. Subuh batal subuh wonten. Garek wonge gelem apa ora. Zaman riyen, zaman bae niki. Alah, urung akeh langgar ku sak kelurahan paling loro. Ngene lampune uplek, nggih, Mbak. Nggih, ngaji andri linggih dingle. Wis ngono ora patek kukuh, oklak karo loh, nggih mboten. Iku zaman biyen, nggih mboten. Mulane aja nyepaleke wong sepuh-sepuh ngene iki. Wong sepuh ngene iki mandi. Cah nom saiki fasih ora mandi. Biyen urung akeh rumah sakit, urung akeh puskesmas, dereng kathah dokter, dereng kathah bidan. Nek ana cah cilik-cilik nglumules diasta tengene tiyang sepuh disemburake. Le maca iki ora bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adem-adem-adem saking ngersane ngalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah didoni ping telu cuk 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 waras adem iku wong biyen mulane aja nyepeleke wong supo-supo niku. Ha saiki fase bismillahirrahmanirrahim didoni ping telu basen ora mandi ora diriandoi no saiki kakean turu kakean mangan kakean gresula nek wong biyen iku kan trimo nggih mboten dare poho trimo dari sego jagung zaman dia nonton gimana? Yeah. Saya ini berkat orang patek kepangan don belete ya, enggak? Kini gitu no, bodoh ya, iya. Saking mulane le panen pete di celengi, kok dari suara kan nggak mau. Masya Allah. Nomor loro, nomor kali yang kedua. Wasihatakan qobla sakomik. Gunakno sehatmu sak durunge ketekan loromu nun sewu penyakit niku sak niki weh wis ana asam urat ana asam lambung ana kencing manis ana darah tinggi ana stroke stroke apa-apa oh stroke nggih macem-macem masalahe apa-apa saiki obat kabeh amin sewu semangka diobat gedang ini lho kadang-kadang diobat jeruk diobat melon pari lho pelem lagi kembang ini diobat toh jenengan dar pelem apa karo dar o jenengan suka ayam sayur ini obat jenengan berarti mangan lipur lho kabeh obat wong biyen niku orisinil sing didahar alami nrimo sabar wong ora tau ngersulonan ndi duit ya alhamdulillah ora ndi duit ora tau ngremeng. Saiki iki nek do kakean utang bank direwangi ora iso turu. Napi nek ndek utang salat kaya ora ning apa-apa. Do meneng kabeh berarti tau utang salat iki. Nek ndek utang salat do wis santai. Santai, Bro. Tapi nek ndek utang bank, alah direwangi sik stres. Iku. Berarti bisa bank melane aja utang. Masya Allah wasihataka qobla sakomik guna nasihatmu sak durunge ketekan loromu mumpung ijek sehat jamaah nek sedak musola ten musola mumpung ijek sehat nek sedak masjid sholat jamaah ten masjid bon. Mumpung ijek sehat betio karo wong tuamu mumpung ijek sehat nyambut gawe gampang golek rezeki gampang sedakono rumah tono wong tuamu non sewu niki kewajiban nipun putra nipun mbah Tamari niki putrane setunggal dong ya Pak Kasturi mau murah nih kayak mau aku wis lagi non dalannya semambu wangi lah putrane semane Pak Kasturi kewajibannya Pak Kasturi lan putra putrane lan garwane niki tigo setunggal ndungake minimal nek bar sholat kirim fatihah terus ziarah ziarah ngono kuwi ora bapak-bapak tok. Ibu-ibu barang iku kena. Wong jenengan kadang-kadang sik arisan ziarah wali songo barang. Tapi kuburane Pak Amu karo Mak Amu blas. Ora tau kok tiliki. Nggih. Ketoke do nglakoni kuwi. Kowolak kowalik ngono iku. Jenengan ziarah wali songo setahun ping telu ibarate. Tapi makame wong tuamu blas ora tau kok ziarahi. Ngono iku kowolak karo muspro. Muspro iku mubadir. Mubadir iki ora ana gawene. Diziarahi ora kober malam Jumat, Jumat esok. Jumat esok ora kober, Jumat sore.
Jumat Senin aku bersetu, setu aku berminggu, minggu aku bersakobre. Ngoten nggih. Nek jenengan pengin sombel, nek sedo kepengin diziarahi anak putu, ziarono makome wong tuamu sing wis sedo. Iki kewajiban anak terhadap orang tua yang sudah meninggal. Siji nyopo niku ndongake karo ziarah. Nomor loro nyodakoi. Lah niki sinten nggih plastik niku sodakoi. Pakasturi garwane lan putra-putrane sing ganjarane diaturke kagem Mbah Tamari. Isine apa ra roh wong aku lung diulungi. Niki. Lah nek nyodakoi wong tua sing bonso durung mampu kelawan ngundang tangga teparo semene akeh. Niki masyaallah wong 1000 kurang sithik. Nggih. Nggih. Kurang sithik. Nggih. Iku gampang nyodake wong tua nek urung sak urung mampu ngundang tangga teparo nek dina Jumat. Dina Kamis kan garwane jenengan bar kemisan. Kula percaya garwane jenengan iki saleh kabeh. Wah, kemisan pira-pira sejuta. Iki lho no, entekno. Ndang ngono iki garwane sampean ngono iku. Lah, sing mboten iki ketara ora. Wes, ketika hari Jumat garwane panjenengan Jumatan, panjenengan seorang garwa yang salihah. Ambil dompet, buka, ambil satu lembar yang warnanya merah. Ketok e doe maneman. Wes ngono matur karo bapake. Le matur pak e apa papa apa ayah apa abi ya kurang ngerti. Apa papa ya. Jupuk sak lembar sing rupane abang 1000. Papa, iya mama. Iya ma. Niki mangke nek tindak Jumatan diasto. Dumugi masjid langsung dilebetaken peti infak masjid diniati sedekahe pak e kalih mak e. 100.000 seminggu sekali wusul. Nek jenengan ngundang tangga teparo, ngundang wong 20 ora cukup 1 juta. Nggih mboten? Nggih. Lah berkat sak dus iki saiki 35.000 ana sing 40 barang, Dek. Apa wong kiai ini anggere sore selamatan? Lah niku, ampun iman-iman aja nyengit-nyengit nek kanggo wong tuwa, nuwun sewu. Kados niki wau. Pak Kiai Muhammad Solihin wis dundung sedekah sohibul musibah kurang ditutupi. Lho, wis kena musibah masih mampu sedekah jariah. Lan kula mireng cerita sekilas Mbah Welas itu menurut manakib, menurut sejarah itu cikal bakal sing babat alas agama lingkungan mriki. Nggih. Masya Allah, mulane putrane asmane Pak Kas. Mudah-mudahan Mbah Welas di alam barzah juga wanginya seperti minyak kas. Putrane sing asmane Pak Kasturi bisa melanjutkan perjuangan Mbah Welas. Amin. Allahumma. Amin. Pun sing nomor 3, wa ginaka qabla fakrika. Gunakno sugihmu sadurunge ketekan miskinmu. Mumpung isih gampang ling golek duit saking rahmat lan ridane Allah. Duwe wong tuwa wis sepuh diopeni. Sedekah pertama itu untuk istri dan anak-anak. Yang kedua untuk orang tua dan mertua. Sing sak teruse lagi kanggo lingkungan terdekat. Nek ana yatim piatu, yatim piatu. Kathah tiyang sepuh sing pun mboten mampu nyambut damel sedekah niku. Pertama untuk istri dan anak-anak. Baginaka qabla fakrika. Umpama kagungan tiyang sepuh pun sepuh, mumpung sampean isih diparingi gampang golek rezeki. Rumatono. Wong tuamu niku nuwun sewu ana syair aku cilik di rumati marang ibu kang kemati didulangi di cewoki nggih mboten didulangi di cewoki disandangi di oh kabeh iki ndek isik cilik tak didulangi wong tuwa lah. Disandangi wong tuwa lah. Nggih mboten? Mulane nek kase kagungan tiyang sepuh, jenengan kudu ngrumangsani aku biyen ndek cilik ya ngene iki. Rumatono, si binono. Nun sewu kula mboten pamer. Kula niku ngrumat moro sepuh itu 4 tahun. 4 tahun ngrumat moro sepuh. Nyewoki, nyibili, ndulangi, nyalini. Pagi sore, pagi sore. Niku
mboten ming moro sepuh kakung tok, termasuk moro sepuh putri niku. Jadi ketika di rumah sakit, para tenaga medis itu tidak percaya kalau saya ini anak mantu, dikira anake dhewe. Muga-muga jenengan dimantu kaya kula. Amin Allahumma amin. Ora sang ganteng-ganteng wis kaya aku ora apa-apa. Pinter karo wong tuamu. Wong tua niku ibaraté Gusti Allah kita. Kepengin bahagia urip donya akhirat, pinter karo wong tuamu. Yo maro tuamu. Aja pisan-pisan ngomong gawe lara atine wong tuwa. Jenengan bayangke waktu masih kecil dicewoki, disusoni, didulani, dicewoki, disalini, dirumati, rinowengi, ndak ada orang tua, khususnya seorang ibu, apapun ikhlas kanggo anak. Nggih mboten? Mulane cah nom-nom ame cewek iki, iki zaman akhir. Pinter bekti yo, santuno, rendah hati yo, tawadhu'o karo ibumu, yo karo bapakmu, mumpung ijek urip, engko nek wis sedo karek glone. Wis. Nek wis di rumah dhewe seminggu sekali disambangi. Tiang sepuh niku disambangi ora digawake apa-apa. Memang gurung iso disambangi tok lu wis seneng atine. Sing penting gawa ulat padang tembung enak kepenak. Syukur-syukur iso gawake apa sing disenengi. Contone jenengan nyambangi tiang sepuh, eh Pak Emake senengane lontong gebyur. Ora lontong di. Apa lontong campur? Apa lontong campur? Iya, malah dili-dili ngono ku. Pancen pinter temenan santri-santri kula mriki lho. Ora debat ya, malah dili-dili. Wis masyaallah, wis muga-muga berkah. Wis nyambangi tiang sepuh, gawake apa sing dadi senengane. Wis sampe daleme, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, rene nanggi. Karo putuku, nggih. Meja di tesiki, paringi taplak, siapke piring, sendok, siapkan air putih. Lelah Pak E, ijek udut, tuku ake rokok, ojo sungkun le. Ji Samsung itu maknane ji maknane dua, sam maknane tiga, su maknane empat. Jadi dua, tiga, empat. Pak Kiai Solih ini biasanya rokok Ji Samsu. Ini karena aku duduk itu urung tahu nukuh ada. Dua, tiga, empat itu kalau dijumlah sembilan. Angka sembilan itu angka yang paling hebat. Nah, contohnya. Enam, ping telu. Iku jumlahnya walulas. Ongkone siji karo walu. Nek dijumlah, songo. Sembilan kali tiga. Jumlahnya 27, angkanya 2 sama 7, kalau dijumlah 9. 9 kali 5, 45, ongkone papat karo 5, nek dijumlah 9. Tapi aja ditomboi. Kalau nanti ngaji ngeteni kita lebak, tomboi, tembus oi. Gue esok-esok nama mobil, yih tembus, apa? Jadi Samsu, ah kurang ajar ya lu. Eling salat nggih. Lah, yang kita laksanakan, yang kita amalkan dari semalam 17 rakaat itu cuman Ji Sam Su. Subuh berapa? 2 rakaat. Maghrib 3. Duhur, Asar, Isya 4. Ji Sam Su. Nah, 2 3 4. Pak Kiai Solihin udute Ji Sam Su. Tapi rum tau nokoke aku. Sorry waginaka kebla fakrika gunakno sugihmu sak durunge ketekan miskinmu. Ketika wong tua ijek, mumpung sampean iki diparingi gampang golek rezeki, sing tani sukses, sing desa sistem sukses. Lho iki suwe-suwe isone build up kabeh kaya new balapa. Alhamdulillah. Iki yo berangkat dari begini dulu. Wangi ora langsung gede, nggih mboten? Iki iso luar biasa, laris terus ora tau ning omah bojone cemburu. Amin Allahumma. Nggih, yes, muga-muga laris, nggih. Yes. Nggih, yes, laris aja lali karo anak bojo. Nggih. Yes. Golek jarum super jarang di rumah suka
pergi, ututmu sukun wae supaya rukun. Sing nomor sekawan, wa farogoka qabla sughrika, gunakno longgarmu sadurunge ketekan repotmu. Mumpung isih longgar, ketika wonten tangga sedo takziah, nek dalu ngejeke. Ngono es kadung sibuk ora di wektu kulo, ora iso. Nggih mboten? Nggih. Sing terakhir, wa hayataka qabla mautika, gunakno uripmu sadurunge ketekan matimu. Mumpung ije urip, bektiyo karo wong tuamu. Mumpung ije urip, sholatmu usahakan sholat lima waktu jamaah. Mumpung ije urip, dalam sehari semalam deres Quranmu aja sampai kurang 100 ayat sing mampu. Nek kanggo sing wis sepuh-sepuh ngene cukup surat Ikhlas diwasoh. Wah, nyekeli tasbih, surat Ikhlas, surat Ikhlas, surat Ikhlas. Nyurahmu. Masya Allah. Nek pun boten mampu ningali tulisan wiridi surat Ikhlas nggih, Mbah. Nggih, tapi ampun surat Ikhlas, surat Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ping pira sak kuate, sak mampune. Tapi nek masih mampu baca Quran, monggo Qurane diteres. Ngoten nggih. Wa hayataka qabla mautika. Sebab kata Bang Haji Oma Irama, loh, kan punya raja dangdut. Gimana? Loh, dangdut niku mboten elek. Sing elek sing nonton. Bergarek nonton ora usah mbayar iku lho. Nuwun sewu lho. Wah. Sadurunge tukaran. Gimana? Kata Mbah Oma Irama, suatu saat pastikan datang. Ini ngomong sone kaya pala panggung mulai Umay Rama. Saat-saat paling menakutkan, sang malaikat penjabut nyawa kan menjabut ruhmu dari badan. Loh, gimana? Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian, juga harta dan apa? Wah, teman-teman, juga harta dan jabatanmu akan mampu menebus dari kematian. Kematian iku nopo? Ketika sudah menjadi kogok qadarnya Allah, wala yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. Ketika saat kematian sudah menjadi ketetapan Allah, tepat waktu Israel melaksanakan perintah Allah. Ora iso mundur, ora iso maju. Lah niki. Bondo dunya ora iso duwe nebus kematian. Nah, ini ada suatu cerita Ustaz Arifin Ilham yang mengasuh majlis Ad-Dzikra. Waktu sakit, rumah sakit se-Indonesia orang-orang sing kanggu, berobatnya ke Malaysia. Berusaha ikhtiar pertama sembuh kembali, masih bisa mimpin majlis dzikir Ad-Dzikra. Kambuh yang kedua, berobat lagi ke Malaysia, nyarter pesawat. Duitnya pirang meter ini sing dicarter pesawat. Anak terima kula jenengan ini paling ngegrep. Lho nggih mboten. Lah yang kedua, Ustadz Arifin Ilham ternyata kurang teliti. Di dalam pesawat sudah nunutlah malaikat Israel. Malaikat Israel nunut di pojokan. Ustadz Arifin ora reti. Begitu sampai Malaysia, lagi diperiksa Israel langsung mencabut nyawanya. Berarti Ustadz Arifin Ilham ora weruh nek Israel nek pojokan ngono menawa pesawat. Lho niki. Artinya apa? Pangkat setinggi apapun, duit berapa triliun pun niku nek wis saate mati ora iso nggenebus. Nggih mboten? Nah, ada dua cara kematian, tergantung iman dan perbuatan. Ada yang bagai rambut dicabut dari tepung,
itu mati bagi yang takwa. Wong nek takwa metune roh kaya rambut dicabut saka tepung. Bahkan sebelum nyawa keluar dengan rahmat dari Allah diperlihatkan tempatnya yang indah sehingga keluarnya roh lesan ini tersenyum. Karena apa? Diperlihatkan tempatnya yang enak, indah, sejuk. Iku wong sing takwa. Lah wong takwa iki sing piye? Kalau nek maknane wong takwa secara umum, wong sing wis ora ngasorake sapa wae, iku wong takwa. Orang yang sudah tidak merendahkan siapapun, itu orang yang takwa. Ukuran takwa bukan jubah, bukan imamah, bukan blangon, bukan pecis, bukan sorban. Tapi orang yang berakhlakul karimah, orang yang sudah tidak merendahkan siapapun, itu orang yang takwa. Namun bagi orang yang durjana, mati merupakan derita. Bagaikan kain sutra dicabut dari duri, itu azab Tuhan yang nyata. Wong iki nek ora entuk pitulung ning ngersane Allah, nuwun sewu, wis sekarat kaya Mustafa Kemal Ataturk wong. 6 sasi sekarat kok 6 sasi. Kadang-kadang ada yang sekarat sehari semalam, kadang-kadang ada yang 2 hari. Kadang-kadang tidak ada yang pakai sekarat. Nek kamar mandi siram ngerti-ngerti ninggal. Ada toh? Ke sawah tiba-tiba ora mulai digoleki wis ninggal. Onda, kadang-kadang pas jamaah, pas sujud, lu sujud kok suwir, jebule seto. Ada ini. Nah, ada orang yang baru ndres Quran, Quran masih di tangan. Meninggal. Onten ngoten niku. Kadang-kadang masih di lingkungan judi, wong mati ki lek karek sing disenengi. Lho niku, delok pas judi. Na'udzubillah. Amin. Dari muka-muka kulon jenengan zonek dipungkasi Allah dalam kondisi pas ibadah. Amin. Allahumma amin. Kesimpulannya pun man ma'ana ala mayit bidikri au kiraatin istajaballahu lahul jannah. Man ma'ana ala mayit sing sapa wonge gelem nulungi marang mayit bidikri kelawan zikir au kiraatin lan wacan-wacan sangking Al-Quran. Ini pun menjenengan tindak ke setiap saat konten sejerek tonggo situ jenengan mesti ngecek ke iya betul di dalam ngecek ke ono zikir di dalam ngecek ke ada bacaan Al-Quran jenengan makmum istajaballahu lahul jannah ingkono bakal dilebok di suarga nih Gusti kalau aku semudan setia sing rawuh niki calon-calon penghuni suarga nih Gusti Allah lantur mau penjenengan selama pitung dalu kagem bu mbah tamari. Muga-muga ketampi dan ngersanipun Allah dadi sababia al-maghfur lahum wa tamari dan alam barzah dipun paringi pangapunten sedaya lan kalepatanipun dipun tampi sedaya amaliyahipun pinaringan nikmat kubur. Amin. Allahumma panjenengan sing ndongake tak ndongake muga-muga pinaringan gesang sing berkah lan istiqomah pinaringan rezeki sing halal barokah turah kathah kangge damel sangungi badah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu wa barakatuh ala kulli sahabati rasulil ajma'in hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan fi lima kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sulthanika. Allahumma jalli wa sallim sababa ma qara'nahu min al-Qur'anil 'azim wa mahallana wa masabbana wa mastaghfarna wa ma shallaina ala nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi. Allahumma jalli qira'atana suratil Fatihah wa suratul ikhlas wal amawidadaini wa awal suratul baqarah wa ayatul kursi hadiyatan wasilah rahmatan nazilah barakatan syamilah ila hadrati habibina wa syafi'ina wa kurrati ayunina muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa awladi wa dunyadi wa alibadi wa nakhusu khususan ila hadrati al-manfur laha mbah tamari
binti Mbah Welas, Allahumma filaha warhamha wa'afiyah wa'abwan Allahumma jal kubruha rududan miryati jinan wala gajal kubruha khufratan miku farinaran. Ya Allah biya, ya Allah biya, ya Allah bi khusnil khatimah. Ya Allah biya, ya Allah biya, ya Allah bi khusnil khatimah. Ya Allah biya, ya Allah biya, ya Allah bi khusnil khatimah. Rabbana dhulamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabrul al-Fatihah. Sekegirangan yang pembuntan bantul mu'afiq ila kuamidorik bila idhafiq walidayah walidah inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.